Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing anak-anak. Pak Effendi dina iki arep jelasake materi lanjutan saka teks tanggapan deskriptif. Saiki mlebu ana ing buku paket sing wis Pak Effendi kirim ing grup, dibuka halaman 6. Materine dina iki yaiku swara jejeg lan swara miring. Dadi ing basa Jawa, swara a i u e u iku ana swara jejeg lan swara miring. Penulisane padha nanging pengucapane beda. Supaya luwih paham, monggo disemak. A. Swara jejeg lan swara miring. Gunung Bromo kinupengan segara wedhi kang jembare kurang luwih 10 km persegi. Ing ukara dhuwur, tembung-tembunge ngemot swara jejeg lan swara miring. Tuladha: gunung. Swara u ing wanda gu swarane jejeg. Dene u ing wanda nung swarane miring. Penjelasane piye? Ayo disemak ngisore ing kolom pepiling. Swara jejeg uga diarani swara sampurna. Swara iki durung owah saka asale. Swara a jejeg tuladhane kaya ing tembung mata, wana, rasa lan liya-liyane. Dadi ketika ana tembung utawa kata sing nggunakake huruf a nanging diwaca o iku diarani a jejeg. Mata duduk mata nanging mata, wana duduk wana nanging wana, rasa. Nah, iki diarani a jejeg. Tulisane a tapi diwacane o. Swara a miring iku menawa lafale padha karo tembung wani, garu, sate, wedang, nanas lan sapanunggalane. Dadi ketika ana tembung utawa kata sing nggunakake huruf a nanging a mau tetep diwaca a biasa iku diarani a miring. Wani dadi a tetep diwaca a. Garu, sate, nah ane tetep diwaca a. Iki nek ning basa Jawa diarani a miring. A tulisan a sing diwaca o diarani a jejeg. Tulisan a sing tetep diwaca a dadi a miring. Swara i bakal diarani swara jejeg menawa lafale dadi i kaya ing tembung bali, sasi, wisata, wanita, pitulung lan sapanunggalane. Dadi nalika ketika i tetep diwaca i iku diarani i jejeg. Bali dadi ini tetep diwaca i. Sasi i tetep diwaca i iku diarani i jejeg. Nanging swara i bakal diarani swara miring menawa lafale kaya ing tembung bathik, nangis, guling, tertib lan sapanunggalane. Bathik ini diwaca e, nangis ini diwaca e. Nah, dadi swara i miring unine yaiku i diwaca dadi e. Supaya luwih ngerti, semaken kolom ing ngisore. Kanggo mangerteni swara jejeg lan swara miring, jingglengana tabel ing ngisor iki. Swara vokal a jejeg. Contone, tuladhane widada, tumata, lara. Dadi a jejeg diwaca o, widada duduk widada. Tumata duduk tumata, ya. Lara duduk lara. Dene a miring contone dumadi, palupi, dadi. Dadi kaya ning penjelasan mau ya. A jejeg diwaca o, tumata, a miring diwaca tetep a, palupi, dadi. Wis paham ya? Saiki sing i jejeg tuladhane wadi, tetep i. Wirama tetep i. Gati sik tetep i. Nanging i miring tuladhane
manis. Dadi duduk manis tapi manis. Guling, jarit. Dadi ini i berubah tadi e, ya. I berubah tadi e. Iku i miring, i jejeg tetap diwaca i miring. Ini berubah suarane, unine berubah jadi e. Saiki u jejeg. U jejeg unine tetep u. Tuladane lunga, madu, palupi. Dadi tetep diwaca u. Nanging i miring une suarane berubah tadi o. Tuladane sarung. Dadi duduk sarung ya. Sarung. Marmut, duduk marmut. Alus. Ya. Dadi sarung une berubah tadi u berubah tadi o. U berubah tadi o. Nah, tadi suara u jejeg iku tetep u, suara i miring berubah tadi o. Saiki mlebu ning suara vokal e. Sadurunge kowe kudu ngerti. Suara vokale ning Jawa iku e ning Jawa iku ana telu. Ana e, ana ana e. E, bedane apa? Berarti ning kono semakan. Suara e jejeg diwaca tetep e. Suara e jejeg diwaca tetep e. Contone sate, wedang, suwe. Dadi e jejeg gunakake e sing iki. Suarane tetep e. Sate, wedang, suwe. Nanging e miring diwaca e. Dadi ana e, ana ana e. Iki e, iki iki e. Suara e jejeg diwaca e, tetep gunakake sing iki. Suara e miring diwaca e, dadi nggunakake sing iki. Golek, mewek, kopen, dadi diwaca e. Sing e jejeg diwaca e miring diwaca e. Banjur ana meneh e pepet sing ngisore, kolom ngisore. E pepet iku nggunakake e sing terakhir. Diwaca e. Sego, sepet, lega, merem lan sapanunggalane. Nek e pepet ora duwe swara jejeg, ora duwe swara miring. E pepet ya e pepet. Suarane tetep e, sego, sepet. Saiki sing terakhir, suara vokal o. Suara vokal o nalika jejeg diwaca tetep o. Soto, loro, obat. Nah, dadi tetep o. Nanging nalika dadi miring, ketika dadi swara miring, o-ne berubah dadi o. Dadi o. O iku tulisane piye? Nah. O iku kaya ajejeg. Kaya ajejeg, tapi karena iki cuman perubahan swara, dadi tulisannya tetep gunakake o. Ya, dadi tulisannya tetep gunakake o. Contone bolong. Tulisannya B-O-L-O-N-G. Tapi macane duduk bolong, tapi bolong. Dados, tulisannya gawe o, duduk dadus, tapi dados. Klobot, duduk klobot. Nah, jadi ning kene perubahannya cuman perubahan swara. Jadi ya tak ulang mulai awal.
A jejeg diwaca O, A miring diwaca A. I jejeg diwaca I miring diwaca E. U jejeg diwaca U miring diwaca O. E jejeg diwaca E miring diwaca E. Ana E pepet diwaca E. Banjur ana O jejeg diwaca O lan O miring diwaca O. Wis, dadi materi dina iki mung nganti semene wae. Dadi ning kene iki bukan ngowahi tulisan ya, tulisane tetep A miring karo A jejeg tulisane padha nggawe huruf A biasa. Cuma sing mbedakake carane maca. Nek A jejeg diwaca O, widada, tulisane tetep widada. A miring palupi, tulisane tetep gunakake A. Ya, contone U jejeg lunga, nulise gunakake U. Sarung, terus bukan kok karena diwaca sarung, tulisane malih SARONG, iku salah. Dadi tulisane tetep gunakake U, sarung, tapi macane sarung. Karena neng kene owah-owahan iki mung kanggo pengucapan, duduk penulisan. Muga-muga bocah-bocah kabeh iso paham sing Pak Effendi jelasno dina iki. Bar ngono mangke ana tugas saka Pak Effendi lewat form. Jadi dikerjakno supaya Pak Effendi iso ngerti sampai ngendi kowe iso memahami materi swara jejeg lan swara miring. Wes semene wae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.